Banteng. Banteng ngamuk ini. Pegon banteng ngamuk. Awas, awas. Waduh. Bahaya itu, bahaya. Moyak Faisal. Awas Pakde. Awas Pakde. Malah jauh hubung-hubungan ki. Kali saut. Lah Faisal potongan lho. Wah. Urung. Ngeri. Belum ada yang putus tali ini. Weh. Makasih kan ngomongin adang sik e. Iki lho rene ose sampe. Busan ngalor. Was. Awas. Wingi roca. Awas iki. Awas. Awas. Walah gede banget. Ah gede lagi kan. Awas. Waduh. Apa sapine iki apa? Yo wedi to ora apa-apa ki. Bola senar. Gelas senar. Munggah juga. Awas Munggah juga. Ya kok jajung to. Wih. Wih. Keluane ucul. Cepet gerak kan. Semangan. Jangan kalem ae. Kowe yo gowo jadung. Kowe yo gowo jadung sing cedak sapa ngono. Mangkono sing mandek. Ngono iki. Jadung kabeh sing cedak sapa ngono. Ora kan dibosas. Kayaknya gak suket kuwi lho. Aja entuk ngetan. Gaya kayak mah lari-lari ono wi. Malah kene ngon sapi ngene sik. Wah. Rasa dodoyak-oyak. Kena kolo yo, kolo. Doyak apa tempat. Ngono ya. Ben anteng sik, awas. Hari lagi. Cuman kolongan sik emak. Sik, dikolong. Boleh ditambahin sapi ngono iki.
Wah, aman. Sudah aman. Baru mau dikelok. Tadi sempat lepas. Badang. Tadi sempat lepas. Keluwe sama kalungnya teman-teman. Pawangnya gimana? Kondang mau gimana kok? Ini nak pawang cewek ra iso. Ora iso. Ora lulus. Kayak diberikan keluh ya ini wes aman, sudah terkendali. Jadi tali banyak ini sungguh ditaleni tekak dulu. THR-an Pak D. Untuk THR. Bodoh kok ya. Bodoh ya THR. Untuk THR. Keluh ki. Aman. Pancen dadi sing atas ya wong iso. Iso nang pancen. Gimana isone? Idola pokoknya. Kalungnya kesini kalungnya kecil Mas kalungnya sing jadung lawas ku lho. Ini Mas Bungan Duri. Gedane sik Kang, gedane sik Pak D. Kalungnya wis saiki. Kalungnya wis boki kok kuwi Pak. Sambung ini. Amin. Kae lho, joglo. Dari juragane no. Aman. Wis dina ra metu. Waduh. Sahur. Kono gure cetha. Sudah aman. Dintoke kalung sik. Aman iki.